wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kudrat saking panguwasing Gusti ingkang murubeng dumadi nalika samono ana titahing Gusti kang kasipat jalulan pawestri ingkang sumedya netepi jejering agesang ngancik alaming madya hamestuti lailo jaring para kina ingkang dahat pinundi-pundi sarta angleluri laksito harjo nulat edi endahing budaya luhung umiring sesanti tias marsudi mardawaning budya tulus. Tunggu munyo hangrangin ana gandha arum ngambar ngebegi sasana wiwaha nulya kawuryan ana teja ngewung mawa prabawa tuhu menika ta tejane pinanganten putri ingkang binayang kare mijil saking tepas wangi kinanti manjing sasana rinengga sampating busana ingkang angemba busananing prameswari nata tinon saking mandra wabyor mompyor pating galep yar pating calorot ingkang katempuk ing pandam kurung ingkang angrenggani lamun cinondro kadya kilat asesiring tatip amucang kanginan denira lumaksana pinanganten putri membat madya lumegang ing wari melok ing wadana sumunu agilar gilar kadya kencana binabar sunaring netra katingal andamar kanginan wewengking pranaja sing set kapethet ing ageman pindha cengkir gading piningit yayah jebol jebol mekak madyaning minangka situ bandaning salira kicating padha katon pating galebyar dening rerengganing cinela ingkang tinaretes ing susetya mawa retna ginanta ing waradaya kaya candrane werdwangga sasra lumaku ing wanci dalu prapteng madyaning sasana pawiwahan kagyat kagura kang apindha sitoresmi inggih mustikaning pawiwahan dene uning osang yaning tamu kakung sumawana putri wus kebak berhambala bareng ebeki jroning sasana wiwaha nganti koyan doyong doyong no pacak sujining pandhapi agung bali winangun marmo tumandu ing raos ingkang dahat tumameng ing kalbu yayah linobeng jroning waradaya kelem karoban ing manis ingkang satuhu tan kawawa cinitra ing ukara kumenyar mawa prabawa kentar-kentar winor gondowido sumirat amba barate jomoyo soyo dangu soyo ceto soyo caket soyo angalilo pranyoto menikoto tejani pinanganten kakung ingkang binayang karimijil sangking wisno palerman kinanti manjing sasono pawiwahan mubyar mubyar busanane pinanganten kakung ingkang mimbo busanane narpati lamun kadulu katon agung merabu tur merbawani agung ateges kebak ing kaendahan ingkang sanyoto adi luhung dene merabu ateges pindo jejering nalindro kebekan ing kawibawan luhur dene merabowo ateges sinung prabowo edi indah milangoni
sigro pinanganten putri mapak rawuhnya ingkang roko nenggih pinanganten kakung tinda irorisang pinanganten putri ing ayap putri sakembaran ingkang samya ngampil puspito adi ingkang winastan sekar kalpo taru dewondaru inggih sekar mayang yo kembar mayang adampiak ingkang samya lumaksana angayap sang pinanganten kakung kinarak dening para kadang sentono miwah para warga Wandawa dasar pinanganten kakung anyar dula lupa tindake riak gajah nguling lembean merak kasimpir penganten kakung putri sigro sawatan sadak kinasih minangka perlambanging karonsih kalih-kalihipun sami kagungan raos tresna asih ingkang sejati. Risang pinanganten kakung saha putri sigro patemu asto mawi dipun dongani dening pinisepuh pinanganten putri. Patemu tangan menika mengku perlambang bilih tiang jejodohan menika kedah manunggal lair terus ing batin. Kembar mayang saking pinanganten putri, liniru kembar mayang saking pinanganten kakung. Laju kembar mayang saking pinanganten putri sigro dipun larung ing bengawan, dene kembar mayang saking pinanganten kakung dipun pasang ing kiwa tengenipun palenggan sang pinanganten. Wiji dadi inggih menika pinanganten kakung micak tigan dene risang pinanganten putri sigro miji ampeyanipun ingkang raka mawi toya suci wiji dadi menika mengku perlambang bilih tiang jejodohan mekaten badhe anurunaken wiji suci inggih menika putra pinanganten putri miji ampeyanipun ingkang raka minangka perlambang bilih garwa ngaten tansah nuceni utawi kedah nuceni tumindak ing kakungipun sampun ngantos nalisir saking wawatoning agami. Prodak Sino
inggih menika risang pinanganten kakung anjunjung ingkang garwa supados jumeneng. Lajeng ngubengi kakungipun mengku perlambang bilih tiang jejodohan mekaten ingkang kakung kedah njunjung derajatipun ingkang garwa, dene ingkang putri kedah njogo kaluhurane ingkang raka. Pinanganten lajeng dahar mawi sekul punar inggih menika mengkuwerti bilih tiang sepah sampun purna anggenipun maringi tanggal jawab arupi guna kaya ing pengajap ingkang putra saged gesang mandiri kalian ingkang garwa panjenenganipun bapa semawon ibu ingkang andulang gentosan kalian ngendika mekaten ger anakku kang banget tak tresnani bapak lan ibu oleh ndulang mung kari sepisan ibu satruse mangano dhewe lan goleko pangan dhewe bapak lan ibu tansah nangis toni. Laju ngunjuk toyo argyo inggih menika ngunjuk toyo suci ingkang dipuntungani dening sesepuh. Ngunjuk toyo argyo menika minangka perlambang bilih tiang jejodohan katen kedah ada dasar suci wening soho asrep menggaing raos. Sindur binayang inggih menika risang pinanganten dipun remongi slendang sindur lajeng dipun tuntun ingkang rama dene ingkang ibu andharaken saking wingking perlambang menika mengku teges bilih tiyang sepah kedah tansah paring tuladha ing ngarsa sung tuladha dene ibu ing wuri ateges tut wuri andayani inggih menika tansah ngawasi tumindak ing putra murih mboten alisir saking bebener saha mboten cengkah kaliyan wewatoning agami. Nalika samono wis prateng unggiwane kang tinuju nenggih sasana rinengga lajeng ngadani adicara bebet timbang nenggih kalimrah sinebat timbang pangkon pinanganten kakung putri dipun pangku dene ingkang rama pinanganten kakung nungguin wentis kanan wondene pinanganten putri nungguin wentis kiri bebet timbang mekaten minangka perlambang bilih tiang sepah anggenipun ngrengkuh putra lan mantu kedah sami. Sampun paripurna dicara bebot timbang laju ngadani adicara tanem jero utawa lungguh mantep inggih menika pinanganten kakung putri dipun lenggahaken mungguing kursi payudahan aris wijiling sabdo ger lungguh sing mantep mengku teges bilih tiang jejodohan menika penggalihipun kedah mantep boten kenging manggul tinggal. Lajeng ngadani adicara kacar kucur
inggih menika pinanganten kakung marengaken kaya dateng ingkang garwa awujud uluwet tuning bumi nenggih menika uwas kedhele jagung kacang lan sapanunggalipun kacar kucur menika mengku perlambang bilih tiyang jejodhoan katem kedah ingkang kakung tanggel jawab tumrap kabetahanipun keluarga wondene ingkang putri kedah saged nginten lawan belanjaaken kanthi gemilan lastuti lajeng ingkang sepalih dipun paringaken dumateng ibu supados dipun simpen. Lajeng adane adicara dahar walimah nenggih kalimrah smedhut kembul bujana inggih menika pinanganten kakung putri dahar dolanan mawi sekul punar dahar dolanan menika minangka perlambang bilih tiyang jejodhoan ngaten antawisipun kakung lan putri kedah adil lara lapa utawi mukti wibawa kedah dipun raosaken sesama. Laju sami-sami ngunjuk toyo mengku perlambang bilih tiang jejodhoan ngaten kedah anggadhahi raos ingkang sami asrep ing penggalihipun. Nalika samono katingal rawuhipun ingkang besan inggih menika besan badhe rawuh ing pasamuan ketingal besan kakung putri kendel ing sangajenging gapura Sri Manganti lajeng bapa sumawon ibu ingkang amengku gati sigra mapak rawuhipun ingkang besan lajeng dipun dherekaken mlebet ing sasana pawiwahan besan kakung lenggah ing sisih pinggire kiwa dene ingkang putri lenggah ing sisih tengenipun ingkang roko.
lajeng pinanten kekalih sumungkem dateng tiang sepahipun sigra tumungkul ameri keluyayah konjen ing bantala wadanane pinanganten sarindit tangkeping aspa sumembah ing jenggo kanan sinaretan ninging cipta rumasuk ing sanubari anyadang rumentaing pangastawa saking Kanjeng Rama lan Ibu mrih estining griya deni romangun brayat binawan dening Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih lir sinendhal mayang jroning galih dupi ingkang Rama lan Ibu nguswa pepadaniro dene ingkang putra sumedhoting wardaya tambangkit sinayutan sakala ing lus-lus pamidhangane pinanganten putri winiwir-wiwir rikmane kebak ing rasa asih sutresna kawuwusa nampi sing Rama lan Ibu ingkang dhahat tumameng kalbu sanalika pinanganten angles kekes kadya linolosan bebayune angganing lumpruk pindha kapuk sapandurat tanpana pananingrat sakedhik tandarbe karekat temah njegrek lir tubuh sinokarta tan kawawa anandang duh kitaning galih waspa mijil amara larian tumetes sing waspa tiba ing pangkone ingkang Rama lan Ibu cinandra kaya mutiara rinuncu eling-eling risang pinanganten wiwit timur mula anggung binunggung ring pepoyaning kautaman mila amung saged dhepeng mitra wis bangkit ngusadani onenging mawa nadyan anandang cengkawa cekap sinamun ing samudra waspada kang Rama dalasan Ibu nguningani ingkang putra karampan ing batos kadya kawijil pangandikanira asung pepuji mring Gusti amujaken dateng ingkang putra anak kuwir muga sira tansah limideran sing pangeran sarta bisa nglantarake sihing bebrayan katingawus paripurna anggenya nanganten sungkem dateng Rama dalasan Ibu laju lenggah sawetawis ing sasana rinengga nuwun.